Itu black nih. Oh bener. Ye, tinggal lu ada lagu. Kowe iki ya aja anu to, Tru. Dereng bak kowe lho. Ojo anggere dumuk ae. Elingku duwek. Nek ra rugi tekan aku. Larase apa to? Apa? Belok dari WMC Wayang Manyak Komoditi Jakarta. Iki wau nggih wonten ingkang ngersakaken lagu duet, Mas. Napa? Lagune manis. Oke. Ngersakaken Mas Mondol. Yo, aku kang neati diatur titik. Boten neati kula tasik derengate mireng niku, Pak. Ya, oke, manis sih, manis. Iki lho, Pak. Kan? Dia karo Mondol. Manis, cinta kok manis. Awan gitu. Tapi Manis sih. kowe kenceng manis. Ora apa-apa kenceng manis iso tambah manis. Kowe pancen manis tapi kowe mantap. Nek meneh kok anu, nduk iki. Manis. Nggih, Pak. Anu, aku putune abahe. Jenderal itu kok omah, Bang. Itu wis pokoknya aku jenderal. Aku pengen foto karo anu ikan pai. Ikan pai. Lho botahe karo kamu. Kayak sawit. Ikan pai. Iya. Ayo, cek itu sudah. Oh, Pak. Oh, anakku. Nggih. Ala diri to. Lah jenderal iki ya. Alhamdulillah sadar. Kan joget mek tak sawer kowe. Oh, ngaten. Joget. Oh iya, sini tak sangoni. Kowe rakile kuwi Wakil. karo bojo Cina. Namanya siapa? Oh, Jenderal. Kelas berapa? TKB. Umurnya berapa? 7. Putrane sapa? Joko Ireng wae. Dra. Putune sapa? Mondra kaya kon. Sukses ora. Raja. Wis lah. Padahal nek tak tembak. Apik. Niku lho. Abahe niku lho. Anu nyangoni. Abahe nyangoni. Dan abahe nyangoni. Jenderal bojone Mbak, nggih. Lah. Seta sallallahu salamun. Seta rasa mare Gusti pendapat salatullah. Cendra putune Lakir sama hadian Berakan tak triliun Dalam lewat tolong Bener kamu nih. Jalan Oh. anak bapakmu jenenge. Cendra anake bapakku jenenge Joko Onian dan mereka senengane ngomongin konco bapakku kaya Janoko. Dra, ciri-ciri bapakmu piye? Dagelan kundul jenenge Jenenge Mondol. bocahe. Untune mendoso. Mondol. Mondol kene ngompol. Nah, betul. Nah, betul aku. Salah nih botak. itu gak baik. Ini baik. Disalami loh, disalami. Loh, Seket ya. Satu seket. Seket Bang. Abang. Kok jaluk pakmu.
Jaluk Pak, aku tak punya. Oh. Bagaimana orang kamar? Penyan bakal apa kan tidak emak. Siapa kan? Nanti ada pilih ya. Iya. Fitrah hebat. Fitrah. Malah jadi ya tak amplop. Gue juga ke model mangkrak. Dan apa? Berurusan air modal kita. Pokoknya modal itu yang paling kataku deh. Langsung tak lepas itu gigi. Yo, lagunya mana yo? Manis kue panas manis. Yo.
Disangkat iki ana apa kangene ngati. Yo, sing sapa iki? Saya nembak sih dan Yo presiden iki. oke. Nah,